Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad وآته لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah, nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Kita lajengake ini bab narano ritakno tugase malaikat al-kiramul katibin, kiraman katibin, yang ternyata mungkin apa nama lain dari roket atid. Jadi malaikat roket atid untuk julukan kiraman katibin. Ini diceritakan ketika hamba meninggal, terus malaikat roket atid mau ajeng minggah ke langit, selesai dari tugasnya, ternyata bidal Allah wis gak usah munggah ning langit wis kebet karo malaikat sing maca tasbih. Kowe baliya maca tasbih kowe loro ning gone kuburane kawulaku, maca takbir, maca tahlil ning kono, terus ganjarane sing mbok waca mau tulis kanggo hambaku. Nah, jadi gak sida balik ning langit, malah ndedepi ning kuburane kawula mau sing diikuti. Awet mukallaf, awet akil balik prosedur. Wadalam dawuh Allah subhanahu wa ta'ala halimalusin Allah kiraman katibin. Artine kiraman malaikat sing mulya-mulya, katibin sing padha nyatet amal-amal. Sama ngarani sidon Allahum ing malaikat kiraman katibin dengan kiraman katibin. Saniki gene kok malaikat roket atid dijengakno kiraman katibin ning surat
baik al-fitar ya. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Li'annahum krana saktemene malaikat idza katabu nalikane nulis sapa malaikat hasanatan ing bagus yas'aduna monggo padha munggah sapa malaikat biha kelawan hasanah amal bagus ila samai maring langit wa yuriduna lan mentokake mamerake sapa malaikat ha ing hasanah Allah ing astase Allah wa yusyaduna lan padha neksekake sapa malaikat ala dalika ing atase mengkono-mengkono hasanah wa yaquluna monggo padha ngucap sapa malaikat inna abdaka satemene kawulane panjenengan fulanan rupane si fulan amila iku nglakoni sapa fulan hasanatan ing bagus ada kaya mengkene wa kadalan kaya mengkene. Ini kok malaikat roket atid untuk gelar kiroman katibin. Soalnya malaikat iki angger nulis nyatet amal apike kawula, ini langsung munggah mara langit mamerno karo Allah. Niki Gusti amale kawula panjenengan lagi sholat, lagi ngaji, lagi maca Quran, maca Yasin, didohno karo Gusti Allah. Ngamaliki tetapi yang berkata bulan dari kami nulis sapa malaikat amal abdi ngatasi kawula sayiatan ing elek yas'adina monggo padha munggah sapa malaikat ilas samai maring langit wa yuriduna lan mentokake sapa malaikat ing sayiat malgoni sertane susah wal hazani lan sedih. Ayakulu monggo ngucap sapa malaikat ayakulu monggo dawuh Allah sinten Allah ya kiraman katibin malaikat kiraman katibin mau tahu apa fa'ala itu gawe ing ma abdi sapa kawula ingsun nalika malaikat kok nyatet amal eleke kawula yo padha munggah langit didohno diperlihatkan tapi karo susah. Waduh susah iki catatane elek dina iki dina kok ngrumpi hae dina gibah pedih malaikate sedih. Akhirnya Allah tangkap lho, kiraman katibin kawula ku iya ngamale penggaweane ditakoki apa sing dilakoni kawula ku kok terus wedih ngono susah ditangkep-tangkep saya kutuna monggo padha meneng sapa malaikat tuwape meneng atayat Allah sehingga takon sinten Allah sanian ing dalem ambal kaping pindho takoina ma fa'alati sing dilakoni kawula ku apa menengane wasal salam ing dalem kaping telu takoki meneh ma fa'ala abdi malaikat kok susah sedih ngemangi kawula ku nglakoni apa ping telu bareng telu kaya kuluna monggo jawab sapa malaikat ilahana tu pangeran kita anta utawi panjenengan satarul uyub iku datang nutupi pira-pira celo aib
wa amar dalam perintah panjenengan ibadah ing kawula panjenengan biayas turu lawan yen nutupi sapa ibadah uyubahum ing pira-pira celone ibadah anahum satamene ibadah yakrauna iku padha maca sapa ibadah kula yamin ing dalem saben-saben dina kita baca ing kitab panjenengan bayar junalan arep-arep sapa ibadah satrona ing nutupe kita ditakoki ping pisan menengae, ping pindho menengae, bar ping telu jawab malaikat kepatit ini nggih. Ya rokep atit, ya karan kiroman katibin. Tutur panjenengan iki maha nutupi cela jenengan nggih merintah hamba-hamba panjenengan kon nutup aib nutup eleke kawula panjenengan. Lah kawula panjenengan iki setiap hari maca kitab panjenengan arep-arep kita nutupi celone hambane panjenengan. Jadi ditakoki niku mboten jawab lho. Apa yang dilakoni kawulaku? Wae pisan pindho gak jawab malah dalil si malaikat. Gelem nyebutno itu jenenge aib kok. Kula mboten wonten nyritakno. Iki malaikat nggih, nek manungsa dhewe wah telone bolone langsung mati. Unggah dicerita-critakno. Iki jenenge rambul nak. Gelem kaya malaikat iki untuk gelar wong sing mulya, senajan ki roh celane bolonem tanggonem menengahi jarane disimpen dhewe. Waya dulu malang padha ngucap sapa ibadah kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Jadi Surat Al-Infitar Inaka sebagai itu ahli itu Surat Al-Infitar fa'anna monggo sak temen fa'anna monggo sak temen kita sataro iku nutupi nasturu iku nutupi sapa kita uyung baum ing pira-pira epe ibadah wa anta halitai panjenengan alamul guyub iku pira-pira zat kang ngerteni pira-pira barang sing gaib tutu jenengan sing hambane panjenengan iki do maca Al-Qur'an yaitu ayat kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Lagi niki nggih terpaksa nutupi celone, nutupi aib. Lah jenengan dak ampun ahli wis ngerti ya wis jenengan wis maha mengetahui hal-hal sing gaib dan sing samar, tapi dak wis ngetos piyambakan. Jadi boten jawabi ditakoki iki lakoni kawulaku apa malaikat kok susah nggawa catetan amale niku boten jawabi. Lah karena itulah orang iki gak dene malaikat iki gak gelem nyeritakno amal eleke menungso niku diarani kiraman ka Walihat jalan krono iki ucapan malaikat summu diarani sapa malaikat raqib atid
ing aran kiroman katibin. Kiroman itu sing mulya-mulya, katibin sing ahli mencatat amal. Jadi nak delok niki nak wong kok pengen kok derajat kiram mulya, nah iku kudune anut niki malaikat nggih. Gak gelem critakno aibe eleke kawula, eleke menungso, menenge takoki. Ono apa nek kok ini kok geger-geger. Sampeyan ngerti tapi menengah gak gelem critakno. Untuk gelar karim, kiram, kayak kiraman itu jamae karim. Artinya mulia. Wong sing mulia ngoten nggih. Gak gelem critakno aibe menungso, aibe tanggane, aibe golongan. Karim mulia iku nak sak dhuwure aljud. Aljud iku lomo. Jadi ana wong njaluk, wae njaluk jenenge aljud lomo. Nah, karena itu mulya itu sak dhuwure aljud. Iya, dirubah itu dikai. Itu nak jenenge gelar al-karim. Karim itu mulya itu wong njaluk terus dikai. Nah, aljud lomo mau njaluk dikai, njaluk dikai. Itu jenenge aljud lomo. Tapi nak urung njaluk dikai. Nah, iki jenenge urung dijaluki nggak bisa. Nah, niki jenenge karim. Jamae kiram. Wong sing mulya kiram jamae karim jamae kiram. Mugi-mugi kita saged kados malaikat nggih boten purun nyritakno amal eleke menungso balare sesami mau meneng wae. Akhire tok gelar sing mulya. Al-Fatihah tasik wallahu a'lam bis. Rabbana fa'alna bima tanna rabbana alayna Rabbana fa'akirna wa fa'akirana Fakarabatina Rabbana fa'alna bima Rabbana alayna alladhi yanfa'una Rabbana fa'akirna wa fa'akirana Fakarabatina Yagiyasi inna kulli kahmatin Pamujidi inna kulli da'atin Pama'adi inna kulli syiddatin Faya rojai Inatan kacik urilatin Allahumma bisa bisa Allahumma moga-moga pinaringan selamat Allahumma kita Suge mari Allahumma kita Suge sapi suge Qabul sirfah Kirang langbur Mungkin ada manfaatipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.